Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan kalian kula. Mugi kawilujengan karaharjan tuwin kasantosan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan kalian kula. Kawula Lia Hikmatul Maula wonten ing pawarta Jawa. Ing dinten menika kawula badhe ngaturaken pawarta inggih menika Kang Mas Rendra Satya, seniman enem saking Ponorogo, nglestarekake karawitan lan pedalangan minangka wujud nasionalisme. Ing jaman globalisasi ingkang saya majeng menika, rasa tresna dhateng bangsa asring dipuntilaraken. Senadyan mekaten taksih wonten para nem-neman ingkang setya tuhu nguri-nguri kabudayanipun minangka wujud nasionalisme sejati. Salah satunggalipun inggih punika Kang Mas Rendra Satya, taruna muda yuswa 26 taun, mijil saking tlatah Ponorogo, ingkang nglestarekake karawitan Jawa saha seni pedhalangan kanthi ancas ingkang luhur. Kang Mas Rendra sampun remen dhateng seni tradisional wiwit taksih alit. Panjenenganipun sinau karawitan wonten ing SMKI 8 Surakarta. Salajengipun dipunlajengaken wonten ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Salintunipun saking para dwijanipun lan ugi para sesepuh lajeng nglajengaken piwulangan pedhalangan kanthi ngugemi piwulang saking para dwija pedhalangan. Sawatawis punika panjenenganipun sampun pinanggih gelar sarjana seni ugi dalang enem sarta asring dipuntimbali lumantar pagelaran wayang kulit, acara kabudayan, saha tanggapan PY wonten ing masyarakat. Wayang lan karawitan punika boten namung kangge tontonan, nanging ugi minangka sarana kangge mucal, didik lan luhurake rasa kebangsaan. Lantaran cariyos-cariyos ringgih tepat cucal, panjenengan kalian kula saged nglantaraken piwulang budi pakerti, panggil jawab lan ajining diri minangka warga bangsa Indonesia. Pangandikanipun Kang Mas Rendra nalika kapendhet pawartos ing dalemipun dinten Rebo 8 Oktober 2020. Saklintunipun jejeripun seniman, Kang Mas Rendra ugi remen paring piwulangan tuwin dados dwija ekstrakurikuler seni karawitan ing instansi pendidikan saha ing lingkungan PKK. Ing ngarsanipun para siswa lan pemuda, panjenenganipun ngucalaken gendheng kabangsaan kadosta lancaran 4 pilar minangka upaya nyemangati lan nglestantunaken raos nasionalisme lumantar seni karawitan. Pemerintah Kabupaten Ponorogo lumantar Pepadi Persatuan Pedhalangan Indonesia Cabang Ponorogo paring pangelembana dumateng sedaya upaya ingkang dipunlampahi déning Kang Mas Rendra Satya. Kanthi sarana srawung kaliyan para nem-neman wonten ing tlatah Ponorogo, panjenenganipun saged nglestantunaken seni tradisional ugi langkung caket kaliyan para nem-neman ingkang nembe ngangsu wonten ing seni karawitan. Kang Mas Rendra Satya paring tulodo bilih nasionalisme punika boten namung kinaton lumantar seragam utawi simbol formal, nanging ugi saged kawujud lumantar laku nyata nglestantunaken kabudayan bangsa dados dalang saha seniman karawitan. Panjenenganipun paring sumbangsih dhateng bangsa kanthi cara ingkang adiluhung. Mugi upaya punika saged ndadosake inspirasi lan seserepan tumrap para kadang enem sanesipun kangge tansah ngajeni, ngugemi saha nglestantunaken warisan budaya Nuswantara. Mekaten pawarta Jawa dinten menika wonten kelepatan anggen kawula paring pawarta nyuwun agunging Sih Samodra Pangaksami. Matur nuwun, rahayu. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.